jaran teci jaran memet jaran mana jaran ni jaran teci sing numpak ndara dei sing ngiring para mantri srek srek nong srek srek kum srok srok turu teluru lot lot lot. Ya alhamdulillah Dek Maning. Nggih, Bapak. Iki mau saged pepanggihan karo sampean meneh. Wis iki tahun-tahun awake dhewe iki ra ketemu. Lek bapake kae aku mesti apal karo bapake sampean mesti panggih. Wis napa lagune, Mas? Heeh. Oke, imbang ana katresnanku Cahyu. Nggih. Semoga sesarengan kalian Turangga Jaya wonten dalem menika wonten panjenengan Bapak Kaji lan ugi Anggara Audio Profesional.